para tamu ngancik tata cara candhaipun nona inggih lumadining kang tata cara mawidah hasanah pitutur luhur ingkang badhe kawedhar panjenengan ingkang kinabekten Ustazah Titik Kartini sarjana pendidikan Islam reh dene sadaya sampun samapta wekdal kula sumanggaaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nembe dahar sapa Bu nggih? Nek sing nembe dahar mboten sah maksa jawab malah ucul mengke iwake. Pun monggo ingkang sampun mboten dahar mawon salam kula ambali kaping sepindah malih sedaya ingkang rawuh ing pahargyan siang punika ingkang kersa jawab salam kula ikhlas kula ndedek ndedonga mugi-mugi tansah dipun paringi panjang umure. Mugi-mugi tansah dipun paringi sehat dohir batine. Ingkang kersa jawab salam kula buanter mugi-mugi tansah dipun paringi jembar rejekine. Barokah rejekine. Ingkang kersa jawab salam kula ikhlas tur buanter mugi-mugi tansah dipun paringi ayem tentrem rumah tanggane. Soleh solehah putra putrine, manfaat ilmune, dan do lunas utange. Adek banter men rong do lunas oh Mas. Gondang ya usum utang aku. Oh usum. Tawang Sari nggih usum utang Pak. Dereng lunas. Ola piye angger wayahe lunas malah jenengan lu nambah neh. Mugi-mugi dipun paringi gampil anggenipun nyaur utang amin Allahumma. Kanthi ngucap saha jawab salam mugi-mugi saged anjalari kita sedaya slamet, slamet donya ngantos dumugi swarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul adzim. Sadaqallahul adzim, sadaqallahul adzim, sadaqallahul adzim. Hadratil kiram,
dumateng para alim, para ulama, sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang tansah kita takdimaken sedaya para kiai, ibu nyai, ustad ustadah, para haji hajah ingkang boten saged kala sebat setunggal bapak setunggal. Boten kata lumpen dumateng sedaya tokoh masyarakat saha pamong desa saking dukuh Gombelan RT kalih RW 5 Tawang Sari Kerja Karanganyar panjenenganipun Bapak RT, Bapak Bayan, Bapak Kepala Desa saha sedaya perangkatipun ingkang tansah kaula hormati. Wabil khusus dumateng panjenenganipun ingkang hamengugati Sohibul Bait inggih punika Bapak Subandi sekeluarga ingkang tansah kaula hormati ugi. Alhamdulillah Pak Bandi dinten niki panjenengan mantu tenan. Nggih Pak nggih, kelakon punan leh mantu. Mantu ki jare wong Jawa barang sing dieman-eman akhire metu. Leres ta Bu? Nggih Pak Banti kagungan putri ayu, nggih cilik digedhekno, dipinterno, disekolahno. Saiki ketok ayu, gedhe pinter dipek ngono en karo Mas Fajar. Pak Banti nggih menek kelas tenan Pak nggih. Sampun alhamdulillah. Pramila kita sedaya siang punika rawuh wonten mriki sak perlu nuhoni timbalanipun Bapak Banti panjenenganipun ngersakaken nyuwun donga pangestu. Lak leres ta Bu? Pak Bandi nyuwun doa restu, mohon doa restu. Pramila monggo sareng-sareng ndongaaken anggenipun hamengkugati panjenenganipun Bapak Bandi kawitan ngantos paripurna mugi-mugi dipun paringi lancar berkah barokah amin Allahumma. Mugi-mugi dayuhe kuwatah sehingga jagongane saged turah maprah ngaten Bu nggih. Sehingga saged kangge gaweke omah lho rak ya elok to. Turah melih Mas, kenek dienggo tuku sawah leh jagong pirawan Bu. Oh wong sitok 2 jutanan ya kenek nggo tuku sawah tenan Bu nggih. Turah malih Pak Bandi kenek kangge ngragati putra wayah kagem sedekah jariyah syukur kepara saged kagem ziarah Mekah wal Madinah mugi-mugi pikantuk ridho saking Gusti Allah berkah barokah fitini wa dunya hatal akhirah amin Allahumma amin. Saha dumateng kadang besan sutresno panjenenganipun Bapak Mawardiono sekalian Ibu Jatmiati ingkang mijil saking Wotan Wonotolo Gondang. Leres Nak Bu nggih? Nggih, saha sedaya pendherekipun ingkang saat menika nderek mangayu bagya spesial untuk mempelai berdua ingkang saat menika nembe berbahagia panjenenganipun Mbak Roro Ayu, Tia Anggi Ivanka nek nimbali Mbak Tia ngeten nggih. Kalian panjenenganipun Mas Bagus Fajar Bayu Saputra nek nimbali Mas Fajar. Mbak Tia kalih Mas Fajar, kami semua mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Mudah-mudahan Mbak Tia dan Mas Fajar estu bisa membina rumah tangga ingkang sakinah mawadah warohmah saha enggal pinaringan duriyah putra putri ingkang soleh lan leha pinaringan jatah rejeki ingkang halal kathah barokah. Mugi-mugi saged dados jodoh donya ngantos dumugi jannah amin Allahumma amin. Sedaya ingkang rawuh siang niki Mbak Tia Mas Fajar nderek sumpringah bunga nyawang Mas Manten kalih Mbak Manten sajak bahagia sing Mbak Tia mesam-mesem karo guyu Mas Fajar guyu ngono lho Mas. Nah ngono kok ya. Pripun Mas Fajar rasane dadi manten? Apa ndredeg apa panik apa biasa? Oh, biasa. Mantene elok iki Bu, biasa. Biasane tak takoki rada ndredeg Bu. Mbak Tia piye ndek rasane dadi manten? Ndredeg, nggih seneng, bahagia, campur aduk, terharu ngeten nggih. Alhamdulillah pramila estu sedaya ndongaaken mugi-mugi panjenengan saged langgeng dados jodoh donya ngantos dumugi swarga. Ngeten nggih. Siang punika Mas Manten kali Mbak Manten saestu kedah bersyukur sangat nikmatipun Allah. Biasanya menawi teng ngene Gombelan terus dipoyoki Mas Fajar. Enak temen Mas, penganten baru, penak mboten? Penak ya Mas ya. Jam 7 sore wes mapan. Loh sing jawab Bu turu.
Pengalaman masa lalu Bu nggih. Sing nyawang neng sirah. Lha dek ngeluh enten apa Mas? Apa ronguman? Maksudnya ngeluh jare. Ngene nek sing ronguman karo ngomong karo mikir sok kapan giliran kuning jenengan wis lho ya. Wis aja pisan ae. Dihormate ning para tamu-tamu lenggah karo paring doa restu alhamdulillah enak temen Mas penganten anyar. Lah anyar to niki. Jam 7 sore wis mlebu. Lho Pak Bandi yang jawab kok. Kamar nggih Pak Bandi nggih. Oh, Pak Bandi mbiyen ya tahu kok. Mlebu kamar banjur mateni. Oh pinter Mas Dimar kok lampu kayak mau sapa? Dimar Bu, ar yo ar ngono nggih. Hati berbinar-binar mergo buka barang. Alah anyar jare lah mantene isin-isin piye. Barangnya anyar napa Mas Wajar? Kado kalau hantaran gitu nggih. Mugi-mugi saged ayem tentrem. Wis Mbak Tia gak sandredeg pun mengke dalu dilakoni ngene Mbak. Ya. Nggih, lho nggih wis tetek berarti nggih. Alhamdulillah. Dados siang niki Mbak Tia kalih Mas Wajar kedah syukur marang nikmat paringipun Gusti Allah amargi sampun ketemu jodone. Sampun pinanggih garwane. Lah ngoten ta Mas? Jodoh niku paringe Gusti Allah. Ndang Mas manten karo Mbak manten syukur ngucap hamdalah kula dherekaken nggo. Alhamdulillah saiki aku wis entuk bojo. Amune bojo dhek angil. Jodoh garwa niku sigaraneng nyawa pramila kedah dipun syukuri. Jodoh terbaik kangge Mbak Tia nggih Mas Wajar. Sebaliknya jodoh terbaik kangge Mas Wajar inggih punika Mbak Tia. Dadi rene jodoh atuon mboten enten. Jodoh ke plecok gak ono. Sedaya pun pas dipasne kalih Gusti Allah. Datosipun kedah bersyukur termasuk para tamu sedaya ingkang rawuh nggih ngoten Bu nggih. Siang punika kedah bersyukur marang nikmat paringipun Gusti Allah kanthi ngucap alhamdulillah dipun paringi sehat, panjang umur nggih ta Bu. Panjenengan saged makempal teng mriki niku atas rahmatipun Gusti. Pramila kedah dipun syukuri kanthi ngucap syukur alhamdulillah wa syukru lillah ala nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Mugi-mugi sedaya tansah dipun paringi kegiatan, dipun paringi keberkahan, kemudahan anggenipun gesang wonten alam donya. Lah kenging napa kita sedaya kok ndadak bersyukur ya termasuk kanca-kanca Panji Laras nggih ngoten nggih Mbak Mas nggih. Dugi mriki niku atas rahmate Gusti. Nek ra sehat nyatane arep tampil ya izin kok. Izin aku awakku ra penak lah niki saged rawuh sedaya niku rahmate Gusti. Kenging napa kok ndadak bersyukur amargi Allah ngendikan wonten Al-Qur'an wa itta'adzana rabbukum la ing syakartum la azidanakum wa la ing kafartum inna adabi lasyadid. Ingkang artosipun dos pundi? Sing sapa wonge gelem syukur marang nikmat paringipun Allah, pramila Gusti Allah bakal nambah-nambah terus nikmate. Kosok wangul sule kok wonten tiang dipun paringi nikmat mboten purun syukur ning malah kufur, pramila bakal dipun siksa. Pramila siang nika nek pengen tambah nikmate kedah bersyukur. Nek syukur nikmate tambah. Nggih ta Bu? Rezekine tambah. Laras mboten? Sedulure tambah ayem tentreme, tambah sehate, tambah anake. Hop jare Pak. Sing bapak ejek semangat tambah, sing buke hop.
Niku wujud syukur. Lah syukur bilisan kados Mas Manten, Mbak Manten wau nggih pun ngucap hamdalah jenengan nggih ngoten. Contoh sederhana dalam kehidupan sehari-hari. Sae keng Wonotolo napa keng kerja sami mawon. Ibu-ibu sing rawuh niki tesih model dipun blonjo pake mboten Bu. Terus Mbak Tia leh blonjo rencanane pendak napa Mas? Pendak dino apa pendak minggu apa pendak sasi apa pendak panen apa pendak eleng apa pendak jaluk? Pendak jaluk nggih. Ibu-ibu nggih ngoten Bu nggih. Jenengan leh blonjo pendak napa Bu? Ndak biar. Bendino dikei ya Mas yo. Pokoke angger jaluk dikei. Ndek wingi sangar kok kula ndek dalu lak ngaji teng pundi Mojo Gedang. Ibu-ibu nggih tesih diblonjo. Mboten kok kan pados piyambak. Oh nek mriki diparingi Bu nggih. Lah nalika bapakipun paring jenengan blonjo niku sejatosipun rejeki saking sinten Bu? Gusti Allah. Lah ngaten ta? Gusti Allah. Kok bapak matur nyobu iki rejeki paringe Gusti Allah. Jenengan jawabnya pripun? Alhamdulillah matur nuwun nggih. Oh, kok beda-beda. Enek sing Pak, enek sing Mas, enek sing Pah, enek sing Iyang. Nek Mbak Tia nimbaline pripun, Mbak? Mas apa? Papah apa? Iyang apa? Bebeb apa? Ayang, walah ayang. Nek sing manten-manten lawas si papah ngono, Bu. Papa. Berarti papae mendina nang kantor ngoten. Kantore ngendi? Oh Saben. Walah sahdu banget, Pak. Ora apa-apa. Pendak papah mon mantuk saking kantor ya mbok sambut. Wis keren banget ya Allah Wonotolo dilawan. Papae nganggo klambi dinas, mantuk saking kantor kledang-kledang nguluk salam. Assalamualaikum. Mamae jawab, "Waalaikumsalam. Papah pulang." Bapake nganggo klambi dinas, nggih to, kaosan nyunggi suket karo nggawa arit. Suwangking senenge ditimbali papah leh mlaku iso nerik-nerik. Karo guyang-guyu Mas, saking senenge niku. Ya Allah, mamae matur, "Papa pulang arit ya, Pak?" Papae jawab, "Iya, Mah, Papa pulang arit." Lah, Mama sudah pulang matun. Masya Allah, rumah tangga bahagia, alhamdulillah. Syukur nih ngeten niku Bu. Termasuk Mas Manten kalian Mbak Manten nggih ngoten. Jenengan menikah nih nggih kedah dipun syukuri, ngeten nggih. Syukur bil lisan, ngucap hamdalah, syukur bil arkan kanthi perbuatan. Bapak Ibu sing rawuh termasuk Mas Manten kalian Mbak Manten niki ya kudu syukur bil arkan kanthi perbuatan. Mas Manten dipun paringi kesehatan, panjang umur kudu sregep nyambut gawe. Nggih Mas nggih? Nggih no, kudu ngono. Wong lanang kok wani rabi kudu gelem nyambut gawe. Leres mboten Bu? Ya nggih no, mosok bar rabi terus gak nyambut gawe lah piye? Jumbuh kalih ngendikanipun Kanjeng Nabi. Ikmal li dunyaka ka'annaka ta'isu abadan. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Bekerjalah untuk duniamu seakan kau hidup selamanya. Kosok wang sule. Dan beramallah tuh akhiratmu seakan esok hari kau tiada. Niki nek cara lagune kula tak kolaborasi kalih Panji Laras umpama ngeten nggih Cong nggih. Nate mireng to. Umpama aku rawati. Nggih. Nadane jenengan padosi cobi. Na nggih sak menten niku saged. Nggih niki judulipun kula paringi sair ngibadah lan makarya. Dadi wong syukur niku Pak Bu nggih. Wayahe nyambut gawe ya kudu gelem nyambut gawe. Ngaten ta? Kados Mas Soteng iki ya, iki kok nyambut gawe. Kok wayahe ibadah ya ngibadah. Lah ngoten ta Mas? Nggih, Mas Manten, Mbak Manten nggih ngoten. Wayahe ngibadah ya kudu gelem ngibadah. Mangga cahya kula mengke ngantos tabuh 10:30 bar niki ndonga. Ngeten Pak nggih? Nggih, wis pokoke santai mawon kersane mboten sepaneng mangayu bagya. Anggenipun hamengku gati Bapak Subanti sekeluarga. Monggo sareng-sareng judulipun ngibadah lan makarya. Spesial kagem sedaya ingkang rawuh ing siang punika. Shallu ala Nabi Muhammad.
sujud syukur kita ngibadah lan makarya. Makarya kanggo urusan donya kaya-kaya urip salawasira. Kanggo keluarga lan agama patos rita kang maha kuwasa. Kaya-kaya sesuk bakale seda. Ora krana pamrih ing manungsa, krana Allah kang maha kuwasa. Intro. Bondo donya manfaat bondo kanthi bijaksana. Eling ayo padha eling. Eling haji kabeh dilakoni kanthi tulus saking ati. Duh Gusti mugi ya katampi. Ikmal di dunia ka'annaka ta'isu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Bekerjalah untuk duniamu seakan kau hidup selamanya, dan beramallah untuk akhiratmu seakan esok hari kau tiada. Syukur kanthi perbuatan, syukur bil arkan marang nikmat paringipun Gusti Allah. Engkang saged selawat monggo sareng-sareng. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbi balikul wasilah. Ya Rabbi husa bil fadilah. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbi balikul wasilah. Ya Rabbi husa bil fadilah. Ya Rabbi husa bil fadilah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sembah nuwun panji laras, nggih mugi-mugi berkah sedayanipun. Nggih, punika syukur marang nikmat paringipun Allah, termasuk Mas Fajar dan Mbak Tia, monggo panjenengan nikah niki niat ditata saestu amargi innamal a'malu biniat, sedaya penggawean absahipun wonten ing niate. Nikah siji kudu diniati ibadah pados ridane Gusti Allah. Amargi konsepipun tiang gesang boten sanes inggih punika namung didhawuhi ibadah. Kados ngendikanipun Kanjeng Nabi, kados ngendikanipun Allah wonten Al-Qur'an, panjenenganipun Allah niku nyiptakne sing jenenge jin lan menungso boten sanes inggih punika namung didhawuhi ibadah. Sing nomor kalih nikah dipun niati nderek nglampahi sunahipun Kanjeng Nabi. Rasulullah ngendikan an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Nikah iku setengah saking sunah ingsun. Sing sapa wong ora seneng marang sunah ingsun pramila tiyang niku wau mboten termasuk golongan
Ingsun sing nomor 3 tentunipun ingin membina rumah tangga ingkang sakinah mawadah warohmah ayem tentrem rukun damai dan sejahtera rukun damai dan bahagia. Sing nomor 1 terakhir nikah tentunipun pengen kagungan duriah putra putri ingkang soleh lan solehah. Mugi-mugi Mbak Tia Mas Fajar estu pikantuk putra putri soleh solehah berkah manfaat fitini wa dunya hatal akhirah amin Allahumma amin. Bapak Ibu mekaten ingkang saged kula aturaken Yai ngapunten nggih ngaturaken keripik gedang keripik telo sithik edang sing penting rata amargi menika acara dereng paripurna ngeten nggih. Pramila estu ngaturaken selamat kepada mempelai berdua matur nuwun Bapak Subandi cekap saking kawula ngaturaken gajah mungkur wadukipun Wonogiri menawi atur kula kelantur-lantur kula nyuwun pangan sami di ngapura Pak nggih. Di ngapura Bu nggih. Yupainem dodolan telo cekap semanten atur kawula mugi-mugi Allah ridho saged pinanggih malih wonten wekdal ingkang sanes kanthi keadaan sehat wal fiat. Monggo wekdal katur Kang Mas pengendali wara ngaturaken cekap wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu kagum miwah putri ingkang winantuing pakurmatan. Mekaten lumadining kang tata cara mawidah hasanah pitutur luhur ingkang kawedhar panjenengan ingkang kinabekten Ustazah Titik Kartini Sarjana Pendidikan Islam. Mugi andaran ingkang sampun kaaturaken wonten guna lan paedahipun tumrap panjenengan sadaya lan kula mliginipun dumateng panganten sarimbit.